Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salam ingkang kawitan, mugi-mugi anjalari kulopan sedoyo kalian Allah dipun kersaaken tetap iman lan islami. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salam ingkang angka kalih, mugi-mugi anjalari kita sedaya pinaringana wilujeng waras slamet dohiron wabatinan. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo salam ingkang angka tiga, mugi-mugi anjalari kita sedaya khususipun keluarga agung Bapak Muhyiddin, calon pinanganten sekalian pinaringana berkah umure. Amin. Berkah rezekine. Amin. Berkah duriyai. Allahumma. Tiang rawuh niku nek salam gek pisan dereng disauri kok ya. Kudune ping telu. Bismillahilhamdulillahi wa syukrulillah alladzi amarona bil muzawwajah wa nahahu anil firqati wassifah assolatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah alladzi turja syafa'atuhu min yawmin hadha khususan fi yawmil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Sagungati lenggah ngersanipun para pepunden kulo, sesepuh miyang bini sepuh, linangkung poro aji sepuh, utaminipun bobo kepala desa, dala staf perangkat desa, desa rowo, khususipun bobo kepala dusun, dusun tentrem, dala sedoyo tokoh masyarakat, tokoh agami, bobo-bobo ketua RW, bobo-bobo ketua RT, ingkang pantes panjenengan dherekaken aturan pamerintahanipun. Hadrotal muhtaromin wal mukarromin, poro alim, poro yai, poro ustad, poro bapak haji, ingkang beten ngirangi raos takdim kulo, beten waget kawulo sebat asmo setunggal bobo setunggalipun jalaran teng rowo niki gudang kiai, mangke hendak beten rampung. Sedoyo ingkang sangat-sangat kulo takdimi, ingkang sangat-sangat kulo cadong berkah doa ridho ilmu nafiipun. Wana husul ahos syekhina wa murabbir ruhina panjenenganipun Gus Syaik Lina Ghofar Nasiruddin, panjenenganipun Gus Mahin Jamal Wahad Nasiruddin guru kulo, ingkang selalu kulo cadung berkah doa soho nasihatipun. Poro rawuh, poro bapak, poro ibu, jamaah pengaosan dalam rangka nopo niki? Ya urung kok wali matu nikah, wong urung nikah kok. Ya tasyakuran jamaah
wosan almanakib jamaah wosan tahlil sedoyo ingkang cinaket ing manah ingkang mugia tansah pinayungan rahmatipun Allah. Allahumma khususan sahibul hajah Bapa Muhyiddin dalah ibu lan para putra ugi tiyang sak kudrah sanak kadang tangga tepalih ingkang tebih ingkang caket ingkang saestu kula istokaken punapa ingkang dados kersa pamundhutipun calon pinanganten khususipun calon pinanganten putri ingkang sareng-sareng dalu menika kita dongaaken mugi-mugi wiwit ing saah menika ngantos dumuginipun paleksanaan ngantos dumugi purnanipun mugi-mugi dipun dongaaken tansah pinangan manggihaken kawilujengan kaslametan dohir batin sak keluargane. Allahumma sakpurnanipun ing semangke kaleksanan kita dongaaken muga-muga anggenya pinanganten badhe ngleksanakaken jejibahan agung wonten ing bali keluargaan mugia tansah pinaringana wilujeng berkah atut runtut mimi lan mintuna. Muncak prisa? Oh padha. Boten ming tekan mimi lan mintuno kaken kaken lan ninain boten ngampos benjang atut runtut ila yaumil akhirah. Allahumma alhamdulillahi wa syukurillah sedaya puji kagungan Allah ingkang sampun maringaken sih kawelasan kanthi wujud kanikmatan setengah saking kanikmatan ngantos kita mboten waget ngitung nikmat wa in ta'udhu nikmatallahi latuh suha mboten perlu kita ngitung nikmatipun Allah jalaran ingkang saking kathahipun ingkang baken sareng-sareng syukur dateng Allah panjenengan lan kula waget muwajahah kanthi ijabatu da'wah pinaringan salamah alhamdulillah lillahi rabbil alamin sholawatullahi wasalamuhu mugi kunjuk katur tetep ingar sopan nutan kita nuwun injih Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi turja syafa'atuhu mugi lumantar kita ijabatu da'awah ing salebetipun dalu menika kalian Allah syukur kita dipun tampi sholawat kita dipun tampi sehingga ngantos kelopan syombinjang nampi syafaatipun panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan pribadi kula Bapak Muhyiddin nyuwun pangapunten telat 10 menit kula pun janji pun waatan kula ubar asar ke sowan punang Pak Din kayane kula kok ora iso nderekake mergane ndek acara tahlilan Pak Muhyiddin wis aja dinyang pokoke pun tak ditrok kalih Mas Ndowi nek dalu niki jenengan kedah dugi mriki aning nek dalu ya ajeng jam pinten paling suwi jam 09.00 ngono lih meni paling suwi kuwe oh tak itung-itung telat 10 menit nyuwun ngapunten nggih. Dalam rangka ketelatan kula pansedaya, monggo kula pansedaya ke urusan apa ae jarine, jarine jenengan iki. Nek kula mboten jare ngendikane guru kula apa-apa kuwi gumantung karo kangelane. Wong nyambut gawe gedhe upahe pancen kangelane akeh. Sing ora patok nganggo kangelan ning mergo ijazahe dhuwur. Mergo ilmune akeh ya berarti ngoten niku termasuk jerih paruh kangelane. Tak cerita. Kula jenengan mirsani tiyang makarya, wis ora semanggen kula mawon. Kula ke kelase tukang batu. Banding karo Pak Ihsanuddin ya ora umput-umpute bayarane. Wong kula modale ming cethok, water pass, gosok iso gawe. Leres mboten? Mangke napa malah lot. Ane kok ning Ihsanuddin, Pak Ihsanuddin alate agek mah kita nyeng. Mah kita wis karo tengah juta, alate lak larang.
tur siku kula ora kangelang nek kula masang boto menembok kok monyol gaweake betel ke papras rampung urusane. Pak Sam kowe kok monyol, habis cukup kula kok papras tetheki tembok pulih rata. Akhire rada dekok apa-apa wae dikamprati sik sing kandel. Ning Pak Ihsanuddin kanca kula wani-wani motong kayu semeter kayu jati wis ketempuang pira sampean? Lah mula aja meri tukang batu karo tukang kayu medaya menang tukang guru padha pak guru guru sing PNS golongan AB karo guru sertifikasi ayo aja njaluk padha to kang nggih napa mboten segala begitu juga masalah nopo tekan doa tekan rejeki sedoyo ini kula kok kon kalih kamas kula gusna ya ora usah putu-putu wong kangelane kula ora sepiro al ajru biqadri ta'abi upah nek basa agama ganjaran milang-milang kalian kangelane mula insyaallah rawuh jenengan dugi kula mlayu-mlayu jenengan ngantos ngantos sing enteni mingkiye ae ngono to awang kiai pirang-pirang kaya kiye ae mireng ta kiai Samrodin janjene kiye ae ngono leh ngentosi ming ora piroho insya Allah panjenengan nenggo sak dugine kula ngantos sak tawis dangu tapi alhamdulillah kayane kok wonten sekar langit nggih ya mas swarga kok sekar langit kaing lak dadi panjenengan jerodo wonten hiburan ngoten nggih atur kula muga-muga jerih payah panjenengan mangke dados tambahing ganjaran nderekaken Bapa Muhyiddin muga-muga Bapa Muhyiddin enggang kagungan dharma seperti putra atas jerih payah rekoso panjenengan sedaya muga-muga dadi tambahing istijabahing doa Pak Muhyiddin sekeluarga ing semangke dipun paringi tambah ganjaran ingkang linangkung kathah Allahumma pun niku cerita masalah men ora coroh teng mriki rada ganjel lho gawe teko ngono ya. Nah, kula ora entes dolan entes tahlilan dhisik. Insyaallah paham nggih. Dadi lho nenggo suwi ki tak aturaken ganjaran ki milang-milang karo kangelane. Semakin kula jan rekoso insyaallah semakin badhe tambah kathah upahe. Nek urusan ngaji, urusan mujadah yuk ganjaran, nek urusan upah kaitan kalian pakaryo dene wis nyambut gawe rekoso sikil ge sirah. Sirah kok ge sikil kok tetep melarat encen bakat ngono. Ya karo alhamdulillah somben ora kok kang resiku. Al malu halaluhu khisabun wa haramuhu adabun. Diparingi sugih bondo okeh, ning kok ora pinaringan halal gedhi kisabe. Sing diparingi ora ndek bondo, saiki ya malah ora ndek hisab ora popo. Ora popo. Mulane niki dalu alhamdulillah kula leh nglenggonang ati Allah konjo nganti yakene abis tak dasari muga-muga tambah ganjarane. Para rawuh tansah kula mulyakaken niki kula ken omong apa nggih? Arak nyeritake nganten-ngantene gek siji kan ora jangkep. Ya. Sing paling baku kula ora kudu cerita nganten, sing cerita nganten nginjing Raka Mas Gusnai kersanipun wis wonten nganten sekalian. Niki kula ora wani jagong. Ngoten niku ora wani jagong, Pak. Mergane nganten ru nganggo to. Ngundang kula kok ana sediane kursi. Wah, iki urung wani jagong iki larang regane. Ora kok sewane iki ora artine niki larang regane. Mula kula njukuk sing paling cilik ya. Di sini kula ngoten niku dadi ajar rada ngati-ati lah kursi ora sembarangan. Kula badhe cerita wontenipun masalah-masalah kawontenan awak kula pansedaya kenang apa to? Tiang menawi kagungan hajat langkung-langkung hajate kok ngimah-imahaken putra. Niki prosese dangu ngati-ati setiti. Mulai onten priyantun priya rawuh matur kalian ingkang kagungan putra setri. Niki saksampunipun dipun tampi dipun rembak leh ngrembug memet. Memete ora karuwang. Mulai nek nggon masalah liyane ngono, mulai leh engko ke arak tanggal piro dina apa dan sebagainya nganti memet sing ngitung.
Nek sampun kadumugan pelaksanaan tiang Jawi se wong NU ngoten iki. Niku nek ndek hajat ora ninggal sing jeneng slametan. Leres nggih? Nek nggen kula mriku nek arak mantu ngoten niki persis ngoten niki. Malam pertama dereng wonten nganten niki ngawontenaken tahlilan, manakiban, terus nek disi pengajian sih longko-longko. Niku kula tak tiru ya. Biasane cukup tahlilan minangka asung pandonga, lajeng manakiban nyuwun berkah, lajeng pengajianipun cok ngisuk ning kok niki sak niki anjukul tak cerita sing kaitan kalian kawontenan. Kenging menapa tiyang gadah hajat sak derengipun ngamten kok pun wontenaken adicara jeneng wilujengan jeneng slametan. Nek nggen kula dalu niki tahlilan manakiban sedhako naminipun nguleh luhur. Napa Gus Nai nguleh luhur. Aja muni mulih luhur. Nek mulih luhur nggih bener niku. Ning nek katanggor tiyang ingkang boten remen. Pemene wong cok ora seneng karo NU nu, hakae wong NU ke anggere arek ngamal mbalekake. Ayo, iya apa ora? Mulih luhur akhire puspati sing boten seneng, kae garak mantu gak gendhok apa jane mbalekake luhur. Mbalekake kaya den wong nyambat leluhure kon Bali. Mila pengertosan kula dening bapa guru kula nek hajatan sadurunge nganten tahlilan manakipan berdoa bersama sedakoan pertama naminipun nguleh luhur. Nguleh tembung asli kata ngulihulihi. Jeh ahli kubur simbahipun Pak Muhyiddin, simbah Buyute lan sedaya garwa simbah Buyute lan bahane garwane Pak Muhyiddin sedaya niku diulih-ulihi utama sik. Mau dibersihi sik. Boten samatur Pak. Kula badhe ngleksanakaken dan sepuh menika wayah wonten ing kasdirahap nyuwun idi pangestu nek kono kula tak dupak niku. Wong galak kula ya Gus Nak ya. Ora semang wong sedo ora semang tak tembungi Pak. Kula gadah kajat nyuwun idi pangestu panjenengan jari ridho woh firidhol waliden ridhani Allah panjenengan panjenengan tak suun ridhani mboten usah cukup ila hadrat rohi abina alfa mpun perso nek kiambakipun gak njalu ya, nikilah nguleh luhur tembung saking ngulih-ulihi leluhur sebab ora bakal Pak Muhyiddin omten tanpa tiang sepuh mboten bakal wonten Ibu Muhyiddin tanpa tiang sepuh niki nek wis tekan ngoten niki panjenengan nyuwun idi pangestu nyuwun ridhanipun tiang sepuh kanthi cara NU cara Jawa maknane nguleh luhur ngulih-ulihi leluhur kanthi waosan-waosan doa krono diulih-ulihi doa niki mangke mriko tanggap Allah Maha Pirsa ngerti nek Pak Muhyiddin negara ndhe hajat agung sebab wong mantu kuwi kudu hajat cilik-cilikan hajat sing agung kuwi wong mantu nek liyane ora patiya wong mantu mulo wong mantu niku nganti nek wis tekan pelaksanaan mulai sakniki ngantos nginjang nabi nganti dawuh kok aulim walau bisyaptin. Wene wis ngijabake anak ndang gawe walimahan senajan toh ragate ming aji kerto wedhus siji monggo para priyantun ngrawa jenengan nek wis ngijabake putra nek pancen boten mampu nderek Kanjeng Nabi sing paling sederhana gawe walimahan senajan ming wedhus siji lho priya aja sembelah didol nek cerongan kula didol gituku beras, gituku kerupuk, gituku mihun, gituku tempe sak lonjor, gituku lengo setengah kilo, gituku ban sak gelundung, masak lebar ijab tanggane dundang kula dikengken Pak Sigro, mboten namung panjenengan kapri tindak griya kula, badhe wonten apa kala wau ngijabaken putra niki badhe walimahan ngeten. Cekap nggih? Mila sampun tadi sing jeneng walimahan ke ora barang cilik nganti nabi ijabe sampun walimahane kudu gawe senajan ragate entek wedhus siji ewa semanten sakniki wedhus 15 kandang ora mesti sampe merga apa merga napa intinipun gawe nganten ora ana liya rewangi bondo pirang-pirang
kranten kepingin gawe senenge nganten sebab nganten kowe ming siji wong dadi nganten kudu seneng. Napa? Wong dadi nganten kudu seneng. Ning aja seneng dadi senajan kena masna wasulasa warubak ning nek bola bali ngantenang iki tanggane ya benget ya. Mula kon dadi nganten wong dadi nganten kudu seneng ning aja seneng dadi saengga krana nganten kudu seneng apa sing dadi pamundute calon nganten tiyang sepuh rewangi gedumpal-dumpal tetep ka disembah dani lak ngoten lha niku niki milane sing jeneng nganten ku hajat yang sangat agung didetung mati segala-galanipun nganti bebasan dino wae kaya-kaya ora angman dino nganti mati sing ngitung nek wong daerah Amerika jurodo Ameriku ing sawah ora Ameriki niki mati sing ora ngijabake anak temone ya ditung sehingga daerah Amerika hurung ijabke jam 12 bengi wis temon dhisik lak jan ra karu-karuan to kuwi betek dene napa mung ngarep-arep intine ngantenake anak kemen waras men slamet tanpa rubeda temone ditung memet nganti dong lakoni ijab gurung wis temon lah nek ngrawuh ya ora ono Amerika Pak rada Ameriku barang kuwi nek ya Ameriki muga-muga mboten Allahumma mereka kula cocok ngati-ati kono ngajeng tak takokake niku ngantenang napa walimahan napa dereng-dereng Pak ha kok njung ngerti muni wis ana wae trimo ha nggih teko ya teko wae nek kula teko senajan kon ya sak tekane ijab burung kok ya wis temon barang rapat ya matuk njen wong galak kok Pak Nisanuddin nggih para rawuh tansah kula mulyakaken mula dalu menika bapa Muhyiddin sekeluarga ngaturi rawuh panjenengan ndugekaken kula intinipun tasyakuran pada wekdal-wekdal ingkang sampun kapungkur Pak Muhyiddin panggesanganipun sampun kadumugen dumugi sakniki mantu pisanan leres mantu pisanan muga-muga pinaring ana waras slamet Allahumma sing didoa ming slamet kabeh apa-apa kuwi sing dijaluk slamet panjenengan di putra ajeng tindak tebe Pak nyuwun iki pangestu muga-muga kula paring ana waras slamet yo tak dongakno le mangkat slamet bali slamet pemene kok nganti tindak teng Mekah nganakake walimatu safar para rawuh pisuan panjenengan wonten mriki dalem mboten nampung sanes kula minangka atur sang keluarga nyuwun dipangestu muga-muga calon haji bidal pinaringana slamet teng mriku slamet tekan wangsul pinaringan slamet sedaya punapa kemawon teng alam donya ke kuncine siji sing dijaluk waras tekan ngibadah kemawon nek awak ora waras ora slamet jan ora kelakon cara kelakon wong ibadah manembah Allah ning keberadaan kurang sehat ora waras tak kira ngibadah ya ora iso tumukninah lah nggih to Pak ngibadah niku super kramten jejiban manusa namung ibadah kuncinipun ning arang ibadah pulau palang ibadah wong saliranipun mboten sekeco mboten waras kirang patok slamet kula yakin ngibadah nggih mboten tenang mula paling baku kula paring nyuwun niku pinaringan slamet niki nganten mulai saat menika dalu pertama dipun paring ana mangkat lekas slamet sak wangsulipun paripurna pinaringan slamet semanten katrahipun niki niki kula wingi jumah legi wis tak aturake nek jumah legi rak ming wong pira iki tak kei kenang-kenangan mangke nek wangsul kula wangsul jenengan kundur Pak senajan toh ming kados napa niki onten onten donga donga slamet niku siiran slamet ki nek diwaca sak jam kok ora rampung nggih mesti kabeh menungso ki sing digolek slamet nggih sedaya niku aja kok gadah hajat napa mon tindak haji kemawon sing dijaluk ming waras slamet mula sekedhik kula paring kenang-kenangan kagem panjenengan sing kersa niki ana donga slamet kangge selawat nggih selawatan mangkate slamet
Bali yo selamat, mangkat yo selamat, Bali yo selamat, mangkat yo selamat, Bali yo selamat, mangkat yo selamat, Bali yo selamat, selawat sholatullah salamullah ala ta'a rasulillah sholatullah salamullah ala ya Yasin Habibillah mangkat yo selamat Bali ne selamat mangkat ne selamat Bali yo selamat mangkat ne selamat Bali yo selamat, mangkat selamat. Bali yo selamat, sholatullah, salamullah, ala toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Ini dipikir kok mung slamet awong pancen mubeng tekan sing ngono kuwi Pak. Mangkate slamet Bali ya slamet. Mangkate slamet Bali ya. Tunggahno ya. Mangkate slamet wong pancen njaluk slamet tok kok. Mbon insyaallah niki ora piroho jenengan mangke kondur ndak iya ya wis kono sampean dipenggalih kiambek apa-apa ke rak slamet. Ajeng napa ke sing golek ming slamet. Wong mantu sing golek slamet, wong biyen cilike kula kene nek mantu luru keselamatan, nganti kabeh dilakoni. Contone wong biyen kepengin arep mantu kepengin slamet ngantene keluargane sak masyarakate. Masyaallah, pertama saka papat sajeni, mergo kepengin slamet. Lebar soko sajeni medun sentong sajeni kepingin metu pawon sajeni kepingin maju siti pertelon ngoten niki sajeni bedek ini kepingin rodo adoh sendang rowo kaya sendangnya sajeni men kepingin nggih napa mboten Pak jaman biyen niku jaman ning jaman saniki arahnya jeni soko sakane nggon sapa. Wong gawe omah wis gedhong kabeh nono sakane pisan. Sampe mumet ora? Mumet nek kudu ora nganggo sing kaya ngono kuwi. Biyen ana pertelonan sajane saiki Pak Den wani nyajeni nang prapatan ora nganti ketunjang Honda. Gak apa kae nyajeni wae wow, ndane ritip. Kali sajane kenang apa kali sajane? Biyen dadak kali sajane. Pawon saja nih janjane nek coro kulo pengalaman saya tua nih kenang apa tumbien kok kabeh saja nih ming kepengin mangkat selamat Bali selamat lekas selamat rampung selamat soko papat saja nih coro bien saiki nono sakane orang mangnya jadi soko sing diarni soko papat ki Pak Muhyiddin soko guru papat rupane tiang sepuh kalih saking panjenengan saking tiang setri mula nek tasih benjang acara nganten teko niku sing saka papat we pinarakake sandangane ganti sing anyar rokoke senengane apa aja nganti koan kuwi jenis sajen saka
ya. Sajen pawon biyen niku tumang sajeni. Mergo napa to tiyang kuna marai kok tumang sajeni ning wong kancen tiyang kuna urung patiyo ilmiah bahasane. Estunipun wong nang pawon ke rampung ora mantune, sukses botene, termasuk wirang orane Sohibul Hajah gumantung sing nang pawon. Ya. Mula pawon kudu sajeni. Aja nganti sing jangan kae engko telat bali mergo ngleh. Kurang widange, kurang wajike. Aja nganti sing adang kae kobong mergo tinggal bali mergo urung sarapan. Lho tiyang biyen kadang-kadang cilike kula sing ketara kula ora ndongeng jaman londo cilike kula. Kadang-kadang tiyang mantu niku cok kokeng dadi setan, betek dene setan ora kok setan, setan ora melu-melu, kejaba setan ngganggu nganten tok. Tapi setan kek asne mergo setan neng kurang sajene. Sinang pawon wah ngelih-ngelih jan ora lar sajene bali kuwi madang ayo brabe ya. Sing nang kali kenang apa kali sendang kok sajeni biyen kuwi sing bagian ngangsu termasuk juru air niki nek nganti bali kok wedange apa banyune telat kurang bejane wedange telat mergo sing ngangsu bali kengeliyeng. Eh sing ngangsu mengko biyen ndak blumbang kei nika sindik dawa ketok cetantu ngono kae. Ah lak saya sing nang kali ramang bali yo tak teri wae sajen ngoten. Sing nang prapatan padha, sing nang prapatan aja bali sebab biyen ora ana toa, apa meneh kok sound system. Mboten wonten toa dereng wonten. Akhiripun nek dong sareng-sareng mangsa janur kuning ngoten iki nek ora ana sing jaga prapatan kadang-kadang sing arep sudi badhe sumbang sih doa niki mboten kadhumugen mergo bingung saking bareng-barengi. Ah, sinemane Pak Din nang prapatan kono kae ono. Ndak bunti Pak badhe sowan Pak Muhyiddin. Oh, nggo, sareng kula sing loro teng mriku sing setunggal ngetrahi mriku daleme mriku. Ah, nggo nek ora ngono kadang kliru ngetan. Mula prapatane do dijogo, sing jaga prapatan dudu setan. Sing jaga prapatan menungso yaiku priyantun-priyantun sing arak njaga ndugekake tamu suwatir kekuwate ora dugi mergo nek mbiyen niku acarane acara mlaku sikil jenengane numpak kapal. Wis saya akhiripun kok ora ana sing mau gawe mula jaga prapatane ben do ora kliru ben tekan tujuane arak ndongaake sebab dongane wong nganten iki kabeh diperlokake sinten kemawon sami kepengin ndongaake dateng nganten. Sangka pentinge doa nganten iki Pak Muhyiddin damel sedange mboten wonten tulisan mohon bantuan uang ora ana. Sing disrat ki mohon doa. Lho, jan ngoten kok. Sangka pentinge nganten butuh donga. Niki sedaya makhlukipun Allah jikalau ada peristiwa ngantenang masya Allah kabeh seneng kabeh melu nyanjung kabeh melu ndongaaken sing ora seneng ming setan lagi ye. Setan kok ana wong ngantenang ora seneng wong karepe ora mang do ngantenang do zina wae ngono setan. Kabeh makhluk niku sedaya seneng entenipun nganten bahkan para malaikat sampai makhluk-makhluk termasuk tumbuh-tumbuhan kemawon sami ngestreni nderek mangayu bagya rawuhipun nganten. Mula nek niku grup rebana rak jan wasis banget to nggih. Yang bunga-bunga indah ikut menyaksikan yang kunjung datang memberi doa restu semoga bahagia sampai anak cucu aman tentram selalu sampai akhir hayatku bahagia wahai sang pengantin baru. Siap. Nek kula ora tepung wong kula ora ahline ngutak ngelek-eleki sing elek ora kula ning jenengan ya.
Nek Gus Naik kalau ngecek ndelok teng YouTube njen sarengane. Ha nek kula kan rung tahu to, Mas. Yuk, 1 2 3. Kenang apa to kok Pak Dino? Ha Pak sami karepe priye to? Wong nek selapanang dinus banget, malah keporo anger donga iso nangis, kok malah lu akhirnya kon seneng to? Lah ya ngono. Kira ngantenang, kon nyenengake to? Ya jebul Pak Sam ki metu lucune. Lucune kudu pelawak. Nek selapanang rak ya kaya ngono kae to. Meneng opan. Ane kok nang kon ngantek ya nyanyi bareng ngomong kok kayak butuh kon seneng. Ayo. Ku ucapkan selamat atas pernikahanmu, duduk berdampingan, hati terasa sadu, bunga-bunga indah untuk menyaksikan yang kunjung datang memberi doa restu. Semoga bahagia sampai anak cucu aman tentram selalu selalu kepadamu abadi selalu sampai akhir hayatku bahagia wahai sang pemantin baru. Wis ae kok ngene terus sae ndak kraja ketara cacate ya. Men karo dong gujeng men kok kembengen kok ya. Ya nuwun sewu. Arek kaya apa kaya pe takokake kembali kan ring rawa. Dadi kula nek gawe apik nggih senenge sing goleke Pak Sam ngentu wong carian, mau nanti ngrawa. Lah tekan dia kok tak jaga ngrawone kuwe. Kae wong dhewe sing ngaji wong jumo mau nanti takoni ngrawa. Lah mlo keapian saya jaga sepenuhnya. Allahumma wangsul dateng kepentingan masalah keluarga gadah hajat nganti sedaya ingkang dipun suwun doa restu pertama wilujeng waras slamet berkah gitu ndongake berkah mawon miturut Kanjeng Nabi niki wonten kisah ngantenang Gus nek lepat nginjing kula di napa naminipun dilekake lah Kang sampean keliru teko dibel ya kula teko iki Cuk. Wis rai ndak Pak Din, kula jan ora wani nganten nang rawa dalu niki. Ning pripun meneh wong Pak Din pancen kedah ya tak lakokake mawon. Doa-doa kagem nganten sing pertama mohon doa restu. Andai kata tiang-tiang ingkang mendoakan diberikan sedahan saged rawuh, niki akan menumbulkan nuwuhaken gitu doa Anda kebahagiaan bagi kami, keberkahan bagi kami, kehadiran Anda merupakan kebahagiaan bagi kami. Ngono kae to? Dadi tekane menjadikan bahagia. Terus dongane merupakan keberkahan. Sehingga nganten iki butuh barokah. Mula wonten kisah ingkang nalikanipun pernikahanipun sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an. Niki Kanjeng Nabi ndongaaken dhateng sahabat Anas. Sakwise paripurna akad nikah, niku Kanjeng Nabi sing donga. Mula cara saiki ana nganten kok sing dongake kudu Pak Pengulu ya. Nganten ijab sing donga Pak Kiai paling ora Pak Kaum ngono lah. Gitu? Pak Pengulu ora tugasnya teti ya. Nah nek donga jeneng cuk biasane cuk ora kersa ya. Dene kersa ya alhamdulillah minangka borongan. Upama tekan saiki tradisi ana akad nikah, ana saksi, ana wali, ana pencatat, kok sing donga niku Mbah Kaum. Dan iki pancen sejak dulu pernikahan sahabat Anas bin Malik menika ingkang bagian dong Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam donganipun namung tigang perkawis sahabat Anas. Ceroh basane tak jawabake nek arepe nyong ora pinter kok Ang. Sahabat Anas sakwise pernikahan paripurno ingsun donga mang aminono. Ah iki Mbak nganten kula nderek dongaaken. Donganipun Kanjeng Nabi menika saged kangge patokan kita
sepisan mugo-mugo pinangampen sekloron mangke sausi akad nikah pinaringan panjang berkah umure. Allahumma ping pindho dongane Kanjeng Nabi mugo-mugo dipun paringono barokah duriai. Allahumma kaping tiga mugo-mugo dipun paringo barokah rezekini. Begitu juga Pak Mohyiddin sinaoso dereng ijab kabul sowan kula nderek dongaaken mugo-mugo calon pinangampen putra panjen nginjang sak sejab kabul dipun paringono barokah umure. Apa ta barokah mal barokatu al barokatu ziyadatul khair sing diarani barokah ke mundak-mundak ke apeane nek cara dipari umur barokah pirang boro umur barokah kaya umure pancen jan okeh nganti puluang keporo nganti mencapai meh satus tapi umur dawa apa artine nek ming gedawan umur ning ora diparingi barokah. Tandane umum barokah umur saya tambah dados no tambahe ziyadatul khair. Allahumma mula kagem nganten-nganten sepuh nganten-nganten kawak termasuk awak kula kita dipun paringi tambah panjang umur nyuwun dateng Allah sedaya tambah panjang umure muga-muga tambah saene. Allahumma dani panjang umur tuba liman tula umruhu wa hasuna amaluhu bejo kemayangan sewu bejo dadae sak bejo bejo bejane wong bejo wong sing diparingi dawa umure ning apik ngamale aiku tandane sing umur barokah. Kula orang mastani jenengan ki yeswa pinten kira-kira yeswa jenenge tansaya apik ngamale apa ora. Nek tansaya apik ngamale berarti umure tandha nek barokah. Allahumma jo mangkeh kondur kok kroso hanyong ke wis 80 tahun kok ajeg gaya ayo lantaran rawuh nangon Pak Zainuddin Mohyiddin ketemu kula muga-muga ono manfaat ya do kroso dhewe-dhewe oh sing diani umur barokah tuba liman tula umruhu wa hasuna amalu sing dan umur barokah tambah umure tambah apike. Begitu juga duriyah barokah anak turun ingkang barokah termasuk wong ngantenang iki sing digadang nek wis kelakon ora dongane muga-muga enggan pinangon atut runtut pinaringan momongan menawi putri menawi kakung solih menawi putri solihah niki mesti ngoten niki sebab wonten tembung Jawi sing diarani anak ki menika kanjinge wong bebrayan monggo dongaaken benjang sakipun akad nikah pinanganten sekloron enggal pinaringana putra. Allahumma putra ingkang barokah mal barokatu al barokatu ziyadatul khair sing diani putra barokah kuwi ya putra sing berkah sing apik-apik pirang boro katrah. Nek cara pribadi kula sing diarani putra barokah ya dua anak cukup. Napa Pak? Dua anak cukup. Ya nek sing kanca-kanca ahli nahwu ge utawa ahli santri awit kapan santri ngrawuh kok iso ngantenang kok nyeritakake dua anak cukup. Setengah tondo barokah keluargaan iku anak sing barokah nek cara kula dua anak cukup. Ning gandeng ben tau ngaji mantek ya karo Dudaria. Ngene apa mboten? Kula matur anak barokah ke dua anak cukup solih karo solihah. Masalah cacah sakarepe nyong ora ngatur kok. Nyoyo kudu anggota BKKBN kok ya Pak Lurah. Saibit ya ora dadi anggota niku ya ora nglarang ora akon. Ning kula ngaturaken anak barokah ke dua anak cukup. Artinya solih dan solihah lanang kabeh soleh kabeh wedok kabeh solihah kabeh loro solih soleh siji solih rapopo jingdengani anak barokah ki solih dan solihah masalah cacah terserah anda ya. Rampung tau mbanen mendok cegat mana yang bener wah Pak Sam ngajilkas aneh santri ngerowo sumli dua anak cukup ndara ningun mboten ya dua anak cukup solih ku solih masalah cacah terserah anda paham. Dongaake kan ngoten niku, pokoke dua anak cukup solih dan solihah masalah cacah kersaning Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka 3 diane rejeki ingkang barokah. Mal barokatu ziyadatul khair, barokake tambah apike, tambah rejekine tambah apike, tambah apike. Paling boten sing diane rejekah rejeki barokah cara kula karep ana.
Pak Yai Pak Muhyiddin, muka-muka putra jenengan sawise ngantenan lantaran poro rawuh dondonga ake nganti bengi kados ngoten niki, muka-muka mangke panen rezeki sing barokah. Allahumma rezeki barokah pirang barokah ning ora kathah angger cukup jenengane karep ana. Nek karep ana kan penak, karep bakso ngrogoh sak sekloron sampe leh rong mangkok. Ora mang nyimpeni. Isuk karep nyatin duwe. Karep nunggang montor ora iso tuku ana sing ngeterak. Lah lumayan kaya kula niki. Lah ora di montor geang. Ndak beti Pakde ngaji kok tak terake. Lah karep. Penak ngono ki. Karep. Ki rada angel ngene iki. Rezeki barokah iku ana kalane kathah. Ning onten kalane sing penting cukup. Lah nek cukup ya karep ana. Endine lah ana nawani songkelan karep nyongkel. Ana lah wong karep ana. Nek wis siji rezekine paringi barokah karep ana Pak Muhyiddin muga-muga putra jenengan mangke dibano butuh. Heh? Butuh? Angger butuh ana butuh tuku pethek tongkol ana duwite. Butuh kondangan, ana sing kondangan. Ngene mboten? Mepete pet dicegat kata-kata butuh. Butuh ana. Dilalah arak mantura dhuwit suwan Kakang ne Mas pripun? Wis ora semang sumelang. Aku ana. Butuh? Penak. Lho kok sering terjadi? Ndek kekarepan ra duwe pripun ngoten. Oh nggih, mangke onten ajane butuh. Ana sing butuhi ngene lho. Nek butuh ana pertama ke butuh ana. Nek tekan butuh ana sing butuhi. Nek aja seneng butuh mung nei aja. Ah butuh kok mung nei. Wong kok seneng temen nei yae. Ya wangsul al yadu ulya khairum liyadus sufla. Ya sailah, tangan yang di bawah, tangan yang di atas lebih baik daripada yang di bawah. Tangan di bawah karena meminta, tangan di atas kan diberi. Nah ini kan lebih baik kan kita itu ya aja mung kita butuh ana kowe tembunge saking kata-kata ana sing butuhi mboten kedah diparingi. Kadang-kadang pemene kok nganti ngutangi lho kenapa dibutuhang tak blakake butuhang jan mepet ngisor watu ndur watu kelingan di kanca sing pancen Pak ngeten-ngeten nggih rawuh mriki ngoten ya teko menan butuh piro jan seneng tenan wis tekan menyoco iso pengajian nganten ke ndongake menanang ora kok dolanan. Butuh ana nek nek wis tekan kaya Pak Same ora ombandine bandine apa gak utang kok ya. Jan gek mepet ngisor watu dhuwur watu ndek kekarepan ora ana bayangan dilalah sedulure akeh mula wong antenan iki ra mangke wonten khulato uhu kowe kumpul ana wong sing apik-apik wong-wong do ana akeh kumpule akeh srawungane ki iso butuhi ngono. Jan mepet iso butuh ana sing butuhi kok Pak. Ning kene ku Pak Yai ora ketang jenengan kados napa ya wonten wat on jelas. Ning saurane ya insyaallah ngutang duit to. Nggih insyaallah ya utang duit saur itu utang duit saurane insyaallah. Utang duit saurane duwe utang duit saurane insyaallah ya ora ana rampunge ya. Alhamdulillah rezeki berkah ke ana sing butuhi tekan mangsane kiambak butuh alhamdulillah sedaya namung Allah ingkang ngersakaken Allah ingkang butuhi mung onten lantaran saking wasilah saking sesami makhluk sang sepati tah menungso Allahumma pun niki makne butuh njur kula niku nek cerita nganten ndongake nganten ben tekan ati tembung saking rezeki sing barokah ke syarate syukur nduk syukur tok niku. Kula mbiyen gek nalika teng rawa ke kaya-kaya wis gedhe kula mbiyen seneng nek bali ku rada tanggane muni wah rada gulkar kae golongan kasep rabi mergo ming mikir nalika aja manis tata aminkum alba atau fal yatazawwad sikala engko mampu mongko ndang nikah nyuki priye biasane mangan gerek nadai turat iso di bojo yang ning jek kula buka meneh wonten dawuh annikahu barokatun ngono kae to tak mantep piye mbok setekan nikah ke alhamdulillah tak waca terus tekan donga riwayat sahabat Anas berkah rezeki niki sing diani barokah ora kudu kathahne tekan barokah tekan akhiripun pungkasan pupadane tekan sakniki Pak kula diparingi barokah sanget wong sak omah kula niku 6 sakniki Pak karo putune bojone gek siji ora tambah-tambah anake 3 mantune siji ya to. Wah niku wong sak omah krana barokah tak yakini sing rezeki barokah wong sak omah 6 ketumpakane
bit kabeh. Porem Pak Ihsanuddin. Akeh sing ora tanggap orang ngono. Wah, pamer bondo mendah kaya garasi ya ngono ya. Sangka berkai wali mahando, insya Allah dongane poro sepuh niki mangke tumancep kajiwo kasandering panjenengan niki dongane kanjeng Nabi sing dani umur barokah, duriyah barokah, rezeki barokah setelah kita masuk keluargaan sepetik syukur kula niku awal-awalipun krono sangking syukuripun pinaringan nikmat garwa lan putra niki syukuripun berkat rezeki wong sak umah limo tumpakane bit kabeh. Alhamdulillah nggih niku bit siji gawe genten-gentenan. Ora muni wong 6 de bit 6 ora. Wong sak omah 5 tumpakane bit kabeh. Kula arek reuni yang teng rawa tumpaki kula. Ngono. Ngesuk anake mangkat MTS tumpaki anake. Ngesuk sore mbokne arek pirukunan tumpaki mbokne. Ngesuk bengi anake ana kegiatan angsorang Ibnu Wang tumpaki anake lanang. Nek ajane wong sak omah tumpakane bit kabeh. Pak Muhyiddin, njenek nek kula ora teko ya rada rugi ya. Ado guyu cah anggere jenengan sing guyu kula jih seneng pokoke nggih. Alhamdulillah. Yen ngaji kenyataan mawon. Kula cerita nganten muga-muga diparingi berkah. Nggih, kaya kula niki sinten ora paham kalih kula sebab kula niku mbiyen teng rawa ya ngrusuhi jenengan. Nek ngelih etok-etoke dolan disuguh panjang dadi warek. Alhamdulillah sakniki sontonga bareng. Sadikun sadikun ngajine bapakne aja direkam. Sebab rada rapat ya genah. Mbon, niki lah Pak Muhyiddin sagete kula namung ndongaaken perkara telu ngisuk men ndongaaken para yai malih wong kula wawis matur jane ora anteka ning kudu kom teka ya dongane kula siji berkah umur loro berkah duriyah putra telu berkah rezeki muga-muga telung perkara benjang sausi akad nikah dipun paring ana barokah Allahumma sing pungkasan wis tak jami Pak Ihsanuddin aja kuwatir ya wis engko jam tak longak longak tingkat dana ini urung antenang kok nek bisa nganten kesuwen ya mekruh ini kan urung antenang tadi cara kalau tekan telung prapat jam ini yang rapat yuk keterjang mekruh ya, ngaji nganten bisa ngantenin nang kono kok kesuwen mekruhnya cara bahaya ini belum bintu nek ngaji nganten terus liatin mergane nganten nek kesuwen mekruh nek kira urung akal ini ono ya sing pungkasan Pak Muhyiddin suwan kula mboten namung badhe cerita utawi badhe ngaturaken doa Kanjeng Nabi rak ndongaaken okeh sing dateng panjenenganipun sahabat Anas berkah perkara telu sing dateng putra putri Sayyidatina Fatimah Fatimah Az-Zahra menika donganipun barakallahu laka wa baraka alaikum wa jamaa bainahuma bil khair kadonga Kanjeng Nabi kalian putra nggih. Nah sing donga sahabat Anas sing panjenengan rasakake niki berkah umur berkah putra berkah rezeki ning wonten doa sing nalika khisaipun dipun akan putra putinipun ya Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah menika barakallahu laka baraka wa baraka alim wa jama' baina wa jama'ah baina bil khair. Kenang apa sono barakallahu laka kok isih ana wa baraka alaikum wa jama' baina bil khair. Donga niki nalika nganten muga-muga Allah berkahi marang panjenengan lan panjenengan sak kulon dipun kempalaken kanthi barokah. Niki lebar nganten iki wong ora rampung. Rampung nganten iki prosesi saya dawa. Mula ana tembung wong nganten lak nikmate sak klinteng rekasane ketiga. Ndak yo? Nganten nang niku janjane nikmate sak klinteng rekasane ketiga. Mula njur dongane niku masyaallah berkah umur berkah rezeki digawa terus termasuk wajah mabaina huma bil khair wa baraka lakum wa barik lakum ngoten niki mergan apa nganten niki nduk pertama panjenengan kudu seneng saengga Pak Sam gedaya-daya jam 09.00 mangkat mengarak gawe senenge sampean kudu seneng lah masa-masa seneng ning nganten niki naminipun masa romantis leres. Heeh, ana nganten kok jlengu ta ora romantis ang alamat bubar godhong bar wong. Wis mikir sinomane ah. Tak rewangi nyemreka sok kok nganteni jlengu tae. Ya gerek-gerek bar wong. Mulai didongake. Nganten kudu seneng lho Pak Muhyiddin iki masyaallah. Ije sok rebo mulai sak wis pengajian betek dene gawe senenge. Nganten mula nduk, nduk, inget niki bapa panjenengan anggenipun nyenengake jenengan rewangi kados ngaten jenengan kedah inget. Nyong persane jenengan ki sarjana. Gitu
panjenengan seorang pelajar, seorang santri ning ora ana eleke kula matur to. Wong niki mengkudunga masalahipun. Lah niki. Tekan donga niku sebab ana barokah wahula kawa barokah wa jama' bainahuma bil khair. Merganipun ngantenke pertama mengalami masa romantis. Wektu ngantek kudu lebar ngantenang jenengan kudu seneng. Lho diarani bulan madu. Monggo bulan madu mau ke Gunung Jeruk, silakan, mau Gunung Jompong, silakan, Gunung Jaran, silakan, bulan madu ke Pulau Bali, silakan. Tapi tolong, jenengan kepengin dzuriyah ingkang barokah, panjenengan ora kena ngendeleke wong tuwa. Nganten nangke, Nduk, ngisune le persangon akeh karo tabung, diman wah nyong persangon nganten tak gituku cempe sune dungane Mbah Samrodin Mandi enggal-enggal ngomongan begitu lahir cenger ngwer arake kah ora semang njaluk Pak Muhyiddin. Yang termasuk resepi kan tekan kadang-kadang nganten nang seneng-seneng tekan arak kekahan wis ra didut. Mengko nek kekang ra wajib nganten ora wajib wong tuwa tok. Heeh apa ana nganten nang akekowan kok sing ngakekoi mbahne. Ayo semang nyarutang to. Wong sing ngakekae iki sing duwe anak kok ora mbahne. Lah niki perlu diperinci nalika nganten nang panjen ketah ngertos pripun caripun semangke bulan madu ya bulan madu sekiten panjenengan ning nek diparingi cukup samudayane panjenengan insyaallah ora salah mikir mriku merga wis diparingi berkah Allahumma. Masa romantis membutuhkan waktu engkang seneng-seneng sampai bulan madu nek nganten biyen nganti 40 dina ora weh gogo. Ayo saiki selak putureng kapale maksude saiki ya lebar masario langsung tindak to nggih nek biyen kan nggih to 40 dina ra weh metu nganten biyen asa niki kan mboten mulane niki masa-masa romantis panjenengan mesti arak ngalami lan harus dialami wektu pasca ngantenang panjen kedah romantis kedah seneng kedah bunga ning elingoten lebar masa romantis dungane para sepuh mandi jenengan mesti arak mengalami masa-masa realistis realita ya. Jebul nek dibojo kok ngene iki ya iya masih biasane dolan bebas ora kena dolan bebas mesti bojo. Anten wedok biasane lunga sak karepe ya ora kok Mas kula ajeng tindak kedah pamit. Lah wis realita yang keadaan. Niku keadaan kawontenan harus sudah berbeda daripada masa bujang. Dereng tekan butuang. Lek dongane nganti rezeki sing barokah niki melu insyaallah masa realistis niki mangke ngalami realitas sing belum pernah dialami pada masa bujang arak ketemu kabeh iki masa realistis pertama romantis realistis sing nomor telu yaiku masa krisis ya. Kadang nganten nang ki iso ngalami krisis kepercayaan deling-eling mulane mangkene kula matur deling-eling upama kok do ngalami sing teng mriku ya panjenengan wah jebul men Mbah sampe menan omongane iki iki gek krisis kira apa kurang percaya gitu ah krisis ora meng krisis moneter ora meng krisis keuangan ning kadang krisis-krisis masalah kepercayaan masalah bidan sebagainya mula wong urip niku terutama nganten saengga donga-donga sangat-sangat dipentingkan. Nabi pun dawakan barokah wahulaka wa barokah alwa jama bainah pabil khair niki mesti arek ngalami masa romantis masa realistis masa krisis nek masa kritis ojo kesusu ya. Masa kritis ngalami sumben kaken-kaken ninen-ninen njur gek kritis ya. Nah niki rak dungane mau teng ajeng paring ana barokah umur panjang umure nggon tekan sing papat aja waca aja masa kritis aja krisis wae mesti ngalami apa wong urip wis kabeh ngalami sing diani masa-masa krisis mula kita rawuh sareng-sareng supados ngaji-ngaji ndongaake nganten la kula ming derek ndongaaken pertama donga slamet mangkate slamet baline slamet arake slamet lebare slamet rampung sedaya lepat nyuwun pangapunten ngajine kula ming ngono kuwi dolek ngaji monggo ora ngaji ya luweh seperti tekan kene kula kon cerita acara dalam rangka ora wali matu nikah ning dalam pasca-pasca berdoa bersama bahasanipun ngulih luhur mugi-mugi Pak Muhyiddin sekeluarga angin ngadani acara ngulih luhur
tahlilan manakiban berdoa kalau wau mugi dadosno kalian Allah panjenipun tiang ingkang birul walidain. Krono birul walidain nganten mangke niru bapak nih wong sing okeh birul walidainipun insyaallah uripe arak berkah. Mbah Yaitin biyen sing kula kene arak berkah uripe bekti karo wong tua tekan sakniki tak praktekake nek jemuah kok dhuwit 500 sing entir niku nek bismillah niat ingsun sedekah muga-muga ganjaran pek bapak wong bapak wis sembayang nyongo kayak ngaji ya faslun arkanul dadi ganjaran nek ketompo ya. Sedekah tak tinggal ngonyong muga-muga bapak oleh ganjaran kowe Mbah Din biyen ngendikan isuk nek dadi kepengin barokah uripe oke sedekahe bapakne dibekteni tekan sakniki kula pengen yo ngamal kula jeng ngamal kagem biyung kula mbun sedo ngoten niku dhewe ngono wong gak mlaku weruh siladang singkirae bismillah kene tak njrimpet wong rawa dadikan kon rawuh tenggen Pak Din ngantenang oleh kan bapak ini dhewe leh apa nek ora kirim donga. Mulane Pak Muhyiddin sekeluarga ngawontenaken kala wau sing paling baku ngirim donga manakib dene niki minangka tambahan tambahan saking kula mbok bilih wonten saenipun kula namung pitas Allah ma asabaka min hasanatin faminallah sekecil apapun ingkang wonten saenipun atur kula mboten milik kula tapi saking Allah ma asabaka min hasanatin faminallah tapi terusane ayat kok wa ma asabaka min sayiatin faminan nafsik lah nek ana atur sing ora prasaja atur sing kirang dadi kena ing penggalih berarti atur sing ala niku mboten Allah ning awake kula ya mula wonten saenipun saking Allah ora perlu dalem muga-muga barokah okeh eleke pancen saking pribadi kula lahir tulusing batin nyuwun ingkang agung pangapuntenipun kawula akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.